Campur sari kita suara Indonesia. Yuk. Matur sembah nuwun, salam pambu. Oke, dong we. Yuk. Yuk. Ayo yuk. Siapa yang punya gubuk Kasmoro Garing? Mbah Camat karo Pak Mas Samirin. Aduh sayang. Padeh Camat. Monggo mriki Padeh. Berdiri buat dokumentasi joget gubuk kae. Neng
radio Pak, tekan radio, monggo. Di depan. lere Iya, ayo semangat le. Ayo. jaga Monggo, di depan. Bapak tulisan Oh, ya. warna apa Mriko Pak. Mriko Pak. isih lekan Yo. Mriko. jenenge gubuk asmara Biyen kae. kae tak yo anjun tresno Iya. tanpa bantal tanpa Udah, monggo. rasa ndat abate ketawan asmara Gubuk kain biyen lumekong saiki yo gubuk kae kebatrita wayang-wayang mengi nganti kagatrino catetan sajroning Indonesia kita sudah masuk digarap seragenan dangdut Mas Mahmud iya matur sembah nuwun ayo Mas Samirin Mbah Camat monggo aduh sayang asik yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren jagat tulisan warna apa Mas Gareng mung sak gubuk kasmara alhamdulillah ingkang sampun paringi sedekah rezeki alhamdulillah matur sembah nuwun. Juga ada informasi nanti sehabis gubuk kasmara Bunda Camat mental lagune Suketeki boleh sing nyanyi Bunda Risma Handayani dari Purworejo. Iya. Nanti sehabis ada Suketeki juga masih ada permintaan sambal kemangi buat rekan-rekan sinoman kadang-kadang kawula muda. Nggih, Mas Gareng. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku koe dadi karawa mergo leren neng asmara
sembah nuwun. Harganya miring, gambarnya bening. Bening. Yuk, dikasih podang kuning, dikasih seragenan. Yuk. On action. Kowe rene bae rasa nang dindi. Aduh sayang, ho ah ho ho ah ho aduh aduh sayang, lo. Aku melu, esuk awan. Gak apa-apa nanti bareng aku. Bareng. Ayang, kleyang, tak sawang menco neng apa. Kegancangan. Mari disoko La la la. Elaka.
Sekali lagi podang kuning buat Pak Cipto. Yo, alah yo, yo, ya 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 ya. Di sini aja katanya. Di sini aja, nggak boleh di sono. Ya ya ya. Mbak Risma. Iya. Atur. Nyanyi aku aja sampe mena-mena we yo. Yo 50.000. Ngaku. Yo yo kijing miring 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 miring. La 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 la. Yo yo Mas Pri Mas Pri. Sini Mas Pri. Iya. Ayo Mas, ijek kiri. Pak De Camat Mas Pri joget monggo. Lho lho lho. Iya. Yo Ayo Mas, ijek kiri. Ayo Mas, ijek kiri. Roket mataku, yen ra dicopek ora iso kaku. Ayo dek, ala kijing-kijing miring. Ayo dek, kijing miring. Mikolo soket dientul-entul. Pengine banget ora bisa kutul. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Ayo Mas, iki piye Mas Yadi monggo-monggo merapat. Lho. Yang punya katresnan sejati. Lho. Iya. Iya. Ijo-ijo Iya. Yo yo. Lho. Yo. Ayo dek, ala kijing miring. Ayo dek, kijing miring. Bala-balan kaos biru, ugal-ugalan ojo ditiru. Campur sari kita suara, MC ne Mas Gareng dari ngapak. Ayo dulur sing prasaja, guyub rukun negarane sentosa. Yo Ayo Mas, iki piye Malolo ae ong. Lho Mas Yadi monggo. La. Iya. Meri ana ulane tumbuh. Walolo. Jolali lo. Oh iya, kan aku ora garap. Kijing miring digawe garapan jula-juli. Monggo. Ayo. Kene kowe sing di kawasan ayo gek piye? Alah Mbak Ria, kijing miring. Ayo sini langsung. Monggo Mbak Ria. Sini, ya. Nah, iki garing sing ngerti garapane aku ngerti. Lagi iki melu kita suaraku. Ayo kono ngambil jekok kono. Penyanyi kolaolo. Iki lho gawan kotak kita suara. Lah iya. Makane kowe ngeyel kowe. Wis ayu goblok. Cek penting aku ayu goblok. Kowe wis elek goblok. Kolaolo meneh. Kolaolo meneh. Ayo Ria. Ya, kijing miring. Kijing miring. Nyusake tonggo. Iya. Barikan. Iso apa ora? Ora iso mundur. Iki putin behajat lho, aja pernah-pernah. Ah. Iya. Metebu. Ora cembeng, ora mlebu. Kaya mbiyen ki lho. Kuwi sapa kuwi? Menengo. Ngajari. Ngajari, aja ngajari. Sing basic wae ya, Mas. Ya, oke, siap. Oke.
Ayo dek. Garapane to? Nah, iki yo goblok. Iki yo goblok. Iki pinter. Lah, iki yo lagi ngerti garapane lho. Ora iso. Pek iki goblok. Iki gawan kotak mbiyen. Tapi Kita gak suara. ngerti garapane. Wae sing olah-olah. Aku alumni loh. Nah, alumni. Kamu ngerti gak garapan ini tadi barusan? Tahu. Nah. Tahu. Lah, ora di briefing kok, Mas. Tahu. Kowe yo melu Jangan, olah-olah. kamu jangan sok pintar kamu. Jangan merasa pintar kamu. Kalau kamu latihan setiap hari kita nggak latihan, jangan merasa pintar kamu. Aku pelatih loh. Pelatih bola loh. Peneng kandangnya terus keminter loh ya. Nah, Sengko tak jan ejo kundangdut ya toh. Kita kok nyanyi lagune Roma. Bah, iso. Malam ini. Ayo lanjut Ria, monggo. Tergandeng gumomo tebu yen rati ing ora iso mlebu. Ayo Dik. Ijing miring. Parian, Mbah. Tarian riyen. Arep parian bayar wis. Parian. Tuane dodo kok iki. Aku wis lali. Lali. Pun lali. Berarti bayar mawon. Mau sing 50.000 lho, Mbak. 50.000 ndi? Mau lho sing 50.000. Ayo ndi wis. Apik-apik naten, bayar apa arep joget? Oh, bayar. Milih bayar, Apaan lo? Iya. Mbak milih bayar. Bayar kene. Ya kok sik sabar. Motor duitan ngono iki. Ayo iki. Yo. Mbak, iki ambahmu. Nggih. Oh, ngapura. Geceken riak. Geceken. Ngapura. Mbah ana ngendi ketemune? Nah, Enten mriki. enten mriki. Ayo, Deria. Ayo. Siji loro telu Sawerane urung atu. ayo Mas kijeng miring ayo Mas lo metu lo kijeng miring samperane omahe jajaran ngempirke Mas kijeng miring ayo Mbak kijeng miring lo tenang rasope Ayo, Mbak. ayo Miring, ayo Mas. Tenang miring. Jolali lo. Iki ngene lho. Iki gentle. Gentleman. Sesuai Iki dengan nun. omongan. Iki nun sewu. Sing Piye? sepuh wani kok sing nom-nom dora wani. Urung Cemen. panas. Among tamu nggih. Mbah Gung, ngapunten. Ampun nyawer nggih tumbas bakok lebetke melih mawon. Lah nyapa? Mboten kaya apa cuma tolo matamu ki buake matamu. Ora, maksudku ngene lho. Mboten usah nyawer. Mboten usah. Mbak Kong, biasane iku malah jenengan mangke ditambahi kalih gareng. Nesu to Pak Mbah. Gini kemawon. Mboten usah. Nggih, Mboten mengke usah. ajeng ditambahi. Kowe Kan mentol. biasane ngono kuwi. Ora kowe kan njaluk meneh. Ki mesti dawa-dawa. 50 mesti 5 lagu aku ngerti. Lho kowe nesu. Nggih.
Niki pripun diparingke saestu? Orek-orek. Nggih, alhamdulillah. Orek-orek. Orek-orek. Nggih. Nggih, nyuwun orek-orek. Sik, kowe ya mentolo. Ora usah. Oh, mboten. Lah iki kaya sembayar rene. Ah, ngono kuwi. Pancingan. Lah, padune. Rek orek montore mabur ala ayo mbak aku ngejoget ya yo ala iya yo rek orek montore mabur iya yo ya apa sejane kelakon Sing sayo sing rukun rek ore montore mabur iya ya dole oe yo Sik. Iki iso ora ning mburi iki. Iso apa ora to? Iso kowe ora nganggo ancang-ancang. Tapi Oh. emang goblok padahal kowe sing goblok. Mergo ming 50 nambah 50 dadi. MC rusuh sesuk-sesuk ora dienggo, Pak. Ora iso, ora Enggo lah. Rampung apa ora orek-orek iki? Nggih, mengke sik, mengke riyen nggih, Mbah. Sabar, Urung, Mbah. Dereng. Anu, tukang kebote ulah-ulah. Ora, kowe sing olah-olah. Nah. Bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru. sayo sing rukun Yo balolo. Pinggire aja dilirik ana sing duwe iya rek ore sare mabur iya mas rondo doa lolo yo mas alangetan balik kulon apa sejane kelakon ayo iya rek ore montore mabur ala doa lolo oe yo oe yo doa lolo jarit lurik beda pinggire aja dilirik ana sing duwe ha iya gong endi motore mabur yo mas romo rama-ramane dole oe yo yo mas angetan balik ngulon apa sejane kelakon ayo iya
Oke, siap. Masyaallah. Cerewet kowe. Wedang kuning. Pakde Mukimin. Ayo. La yo sayang sayang. Aduh sayang. Oh ah oh oh ah oh oh ah oh oh ah. Ya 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 ya.
Mbah Camat mohon merapat ke depan panggung. Mbah Camat. Matur nuwun Mbah Kung. Rasa tresno kang kandhek sarwa mikir ati tanepi so jenjem kaya ora bisa ngowahi saben wanci tansah anggugah hati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresno nadyan ada yen katulu nanging
jroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodran sadar mung nglampahi. Nyareng, Si, kamu si. katanya ngajakin Ria kok malah mbok ini sendiri. Iki janjane penyanyi doi sapa ora to? Ya jawabannya sok pinter lu. Tugas MC kok ora nyanyi. Kok do Lungguh. jagung wae lho. Lungguh ya Dek, kamu Dek. Ulo sawah gigit ya. Mana? Ulo. Ulo sawah Datang obat. Yo yo. Yo. La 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 la. Mbak Ria monggo cahayu. Esek-esek. Batin iki sarwa mikir
pasukan batik, matur sembah nuwun. Ngapain diem aja di situ? Udah Oh, Mas, capek. bagi, Ya? Mas. Ayo Mas. Oke, nanti ya kalau udah bubar. Buat ibu-ibunya boleh ya. Nanti barangkali mau nyanyi lagi. Kayaknya dari tadi udah pada nyanyi ya Pak ya. Aja sebelah ngodakus rasnaku iki bakal ayu ora suwi aku bali bisa sumandi ana ing sisiku kita suara lo iki yo oh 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 deyo deyo kencil kencil we do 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 aduh masuk Sewidu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu wong ayu pemujan aku tetep kangen sliramu ayo goyang Pak De ada bang bagus kabojanku orang rasane hatiku awak lunah ora bisa turu bayanganmu ngerindu atiku kita suara Rino oh hati-hati oh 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 nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani alah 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 antri lo Mas tung gentak gentung semangate ya Allah matur sembah nuwun jangan kayak Saiful Hajat gareng are you okay lanjut Bapak Camat, go. bablas ki napa Pak oh cih Pak Suyanto niki dibablaske manis nopo ninggal katresnan Loro asma. loro asmoro lanjut ya Cok lebokne kula napa jenengan sing lebokne kula mawon aja sebelah ngodakus rasnaku iki bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumandi ana ing sisimu Hey! kita suara lo
joget terus Pak De. Ojo nganti lemes Pak De. Masya Allah, jan iki obat awet muda. Iya, obat sehat. Oh iya Allah, anak muda gigi belum tumbuh. Aku mau ngomong aja nggak enak, malah ngomong sendiri ini. Kalian ya, ini ABG loh, ini giginya belum tumbuh loh ini. Oke, yang penting sehat, ngomong putra wayah nggih Pak De. Dilajengake, lanjut. Aku nganti lanjut mulai niki ditelas kirian sak ini Pak. Sekitarannya Pak Slamet, Pak Supar, Pak Hari. Pak Slamet je, sugeng sonten ditelas kirian nggih. Aku kanthi berkah barokah rezekinipun sampun berkahi kita. Oh, 6 jimun nimro. Nah. Rekatan hoya hoya. Doyong neng pinggir kali, ayo moblong moblong, ini ono ngendi, alang ngetan balik ngulot, apa
sajane kelakon Waru doyong mas doyong pinggir sumur ayo mableng-mableng tansah terus panjang umur nyetan bani waru-waru Sambut, Pak D. doyong ning pinggir ngetan ayo moblong-moblong ayo moblong-moblong dadi pegatan Ayo Pak D, pariane sing penak. parian Pek tok li, apik matuk sekali. Tali kawat eneng sor uwit Yo. ora kuat mikir penyanyi Alah, waduh. ayo Mas, doyong ning pinggir kali. Ayo mableng-mableng nanging tansah merati. Bayang nenggon-nenggoni. Lagi nyandi. waru-waru doyong ning pinggir sumur ayo moblong-moblong muga-muga sami makmur Pak D giliran Pak D, ayo mikir. ora kita Ayo. 2000 parian bayar Bayar. Variane apa? Pariane no. Aja sing dijembeng-jembeng ngono lho Pak, aku traveling. Kuwi lho benek ngono kan dijembeng ngono. Apa ayo? Jambu alas kulite ijo Terus? wis kadung telat jaluk pindho Waru doyong ning pinggir kali. Ayo kinclong nanging tansah merak ati. Ngetan dalem dewa sedan ora kelakon. waru-waru doyong yede doyong kayune waru aku wis borong kamu kowe wis tau kupat bumbune mrica aku wis sekarat kowe pijer endong Waru doyong mas doyong neng pinggir sumur ayo mableng-mableng nanging tansah panjang umur parian meleh monggo bisa kantor pos mboyo lali Ya. pokoke tepo Kegedean apa? pelap waru doyong doyong neng pinggir kali ayo kinclong nanging tansah merak ati etan ulon apa sejane kelakon waru-waru doyong doyong neng pinggir kali ayu gotong royong bangun negeri iki 5 3 4 5 enam wolu wis karemu wis koyo ini wis dhuwur iki wis dhuwur tenan iki gareng ya Allah Gong. Jan